kene mang ya wis engklek prasaku. Prasaku lho. Mang tak kongkon rada suwi Mas musike. Soalnya biasa ya mbek sing iki iku rada kene krowoso ya. Dirimu kok ero. Ya, krek. Kene ku rada sengklek. Enak kene sengklek kene. Lah iya. Ending terakhir kan bocah kuwi mau sing bokonge cilik. Samono cilik. Iku gak cilik. Lah bareng sing terakhir. Lah kowe nyapu kok ning kene mangkane mesak kintal. Aku mau ya. Rene iku mandek di pasar Ploso. Nah, terus dek kono mandek nang angkringan. Waduh. Kowe ning angkringan mau. Mosok entek ndok puyul mau. Gak, usus 20. Usus 20. Ndok puyuhe 15. Mangkane ting perentol. Ya, krek boyokku lara ngene iki. Tak kongkek. Ibu yang gak wuyu. Aduh. Kalau cari ibu sing ning ngarep, aduh. Penak kok Bu, tetep penak. Dele wong anti galau. Mas Kes.
Purwono, monggo. Siap. Monggo, deli wong anti galau. Biar lebih meriah Pak Lurah ya. Ngapunten, Pak. ngapunten Pak Lurah. Nyuwun sewu. Pak Karyoto luar biasa. Iramane rodok jaranan titik. Samboyo. Alah sungkan Mas Aji aku. Tandake cek dadi. Engko terus dadi.
Yo.
Separuh dangdut, separuh Banyuwangi. Yo.
Thank you.
Banyuwangi.